Jereke bakule iki anggur pohon lur. Iki aku njajal tuku arep tak tandur jale sok wohe piye. Oke. Penampakane ngono kuwi. Oke. Tak tandur nang kene. Wis jebol iki. Iki lemah sing wis mambung telitong lur iki. Tapi wis dadi lemah. Wis gembur iki. Oke, kita ngene iki. Penampakane. Sok jale wae piye. Regane aku rong tau roh. Wah iki sing piye ngene iki aku rong roh. Jereke kaya creme ngono kae. Ki nek wali wis ndak digawe iki dimanfaatne ngene. Iki prene ya lekas subur lho. Saiki kangkunge tas tak aret dik wingi. Salake wis golor-golor. Mergo yo ra sempat masak.
jeruk bakul iki ora seneng banyu. Jadi ndak usah aben di unoni ngono jeruke. Iki mergo lemase ya teles iki ya mek ukur-ukur lho takku nyiram. Pokok teles ngene. Gresiki engko ora diresiki arep gawe-gawe sik reget. Iki rene barang sing tak tanduri tak tutupane ngono ben ndak di nggih anu ditukuli suket. Ora anu dhewe nggih tukul suket-suket ngono kuwi. Nek cacing jejeg. Wis mari iki meng panas lur. Mepe klambi engko muga-muga garing kae. Udah umbah-umbah kayaan. Delik lur iwake. Iwake nila. Kok lek diparani wong mesti delik. Iki jane biyen kabeh 200 lur. Terus diadahne ning kene iki mungkin ya kesempitan adahe. Terus sing 120 ki mati iki karek 80. Muga-muga iki iso sempulur sampai gede iso babar. Jadi ndak usah tuku winian neh. Berenang bodohan. Bening banyune iki sak. Sik cilik-cilik. Sik dong layak konsumsi iki sak. Wis iki sik aktivitas siang ini sik engko lanjut
aktivitas engko sore. Wis panas. Kumpul bocah karo ndelok kae latihan reok. Kalau Mas ya apa lho? Kayak mbak-mbak kan dia latihan reok ya. Oh, mbak-mbak sedikit latihan reok. Loh, ndak mau duduk, Ti. Oh, ndak mau duduk. Ti. Ndak bahaya ta iki. Jelek-jelek sore hari ngene iki, kumpul bocah ngomong ngene iki. Duh. Ndak mau duduk, maunya. Iya, ndak mau duduk. Heeh. Bah, ndak bahaya ta iki? Ngerti toh? Ngerti toh? Demi iki ya. Ya. Ya, bismillah. Oh, ngelak. Ra yo omong wae elek ngelak iki. Ngene iki nangis apa ngerti karepe. Heeh. Ya Mas ya. Lah lek mie es yo kae, mie es apa piye? Mie es kana. Mbak Lala buka sos dikit. Kalau Mas Joget-joget. Mas joget-joget lho Mas. Mas apa jenenge? Mas Abian Saka. Oh. Mas Saka. Mas Saka, Mas Saka. Jale. Piye? Obrolane piye? Iya, Mas. Iya, Dik. Ngomong-ngomongan kono. Sok sekolah nang ndi? Sekolah nang ndi, Bi? Alkotijah. Alkotijah. Nang Dung Soko. Ayo kakake ya. Lha sapa? Mas sapa jenenge? Wais. Oh, wis sekolah to? TK. Oh. Review men daganganmu kono to? Kumpul bocah momong Mbak anu to jam 5 tekone Mbak En Magrib ya setengah 6. dek iki wengi ya dek iki ka mesakne aku ya lek udan-udan ngono iki cek patanan lah wis apa lah kowe lah kamu ya ngono diteriyuyah kuwi tapi terek tahu babul nang ndi arepan arep nang ndi walah kok panggah sapi ya panggah ngejak omongan apa betah sing ngomong lah iki lek mangan telepe tas dicacingi ya ngono kowe kali kon kenane supeh lah kowe lah aku ya ngono diteriyuyah kowe karo oseng godhong ke atas ya kaya Suasana sore hari. Malu aku lek rong kurung mesti video. Ryan lagu yang guyu. Tangane piye tangane? Ayah wes mau telepon rong. Oke. Velocity ya. Iya
Siti. Lah kok kakak diujuk aku bisa pelu Siti ngono lho. Mulai tadi. Nganti ta yo wae tidak konten ngene kok mulai iki ngebek-ngebek iki fotonen ngono lho kon anu ngono lho. Nyapa kok mulai? Wong enurung teko kok mulai kok Dede. Bah, Ceblek iki sing dianuke. Wong ning kene golek entek kok. Wes ah. Adik sini. Leon. Halo. Kalau adik kalau Kari kene ya. Mo. Temane lo banyak i. Emang banyak ngak-ngak. Leon. Iki lho adik. Lade. Leon. Nyek. Heeh. Rene gar adik. Ditebai tangannya ditebai. Nah, pinter. Melayu. Masa kan ngono terus ya? Aju tanganku. Oh. Nggih. Iki lho mama. Mama iki lho mama. Wes gak makan sapi wisan. Wes dimakan lho sekancing. Iki lho mama le. Anak ireng-ireng lho mama. Anak ireng-ireng. Oh, gak nanggep. Emang gue mikirin. Ora kok anak sapi ya ini babu. Ora roh ae sampean. Mingkem selawe ae. Woi. Ya mulah mingkem le. Ya lah le. Kok tok plese lho. Aduh selawe. Bayi. Mingkem sawe. Mingkem lho. Selawe. Nggih. Mingkem 50 le. Mingkem 50 le. Nyemet. Hiler, tes. Tes hiler. Baby. Baby. Baby bayi kuwi. Nadia. Hei, Le. Eh, Kalau sepeda, kalau bebek gandeng gua lho engko. Kalau bebek ambil bebek. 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 Bojomu ana, Bu? Hai. Balik ki lho. Pas. Dengan bakong batok. Mana bebek? Dia tak habis nih. Ya, Habis nakong, nganu kakong. Ya habis. Ngetril. Trail. 1, 2, 3. Lagi. Ndak kerungu. Suarane apa? Jon. Anek suawane apa? Caika arep mbledos nih plastik lho, golek plastik. Wah, jawane karep digledosne. Dos ning ngono lho plastik.
Lah kok ngimbo. Ya Allah. Tidak Enggak apa-apa. Hati-hati, tidak apa-apa. Isoke. Enggak, Pa. Papo ngetril. Wes mutrel aja. Kalau Ayah ditelepon. Hei, ayah ditelepon. Piye lek ngomong nang? Wah, jek ngomong dhewe sapa sing kok telepon? Ayah tuh. Omong apa mang ambek ayah? Ayah tuh, Jek. Jerek bukan mukane anu motor trail. Motor tel. Wow, motor balap. Lontong balap. Lontong ya, lontong balap. Lihat mulai. Montong balap sak helme ha. ulah kabel loh. Sak helme montong balape. Masa aku sing cilik, aku langsung besar. Aku sing cilik. Montong. Wah kayak. Wah, juga sepeda. Kita lakban yo, tidak cepat-cepat. Tidak gelem saya yo. Apane? Sadele kan? Dah, gelem demok ya tidak gelem. Biasa dicepot anune belum. Lakban tidak cepat digawe. Gambarnya apa kae? Kok iya ning bathuk. Wakah ya sing layar. Ya dipocongi to. Dadi anu karan. Ayo. Dadi kerek to. Akeh bocil bes nang kene. Max gue. Shit. Yo kayak kendang. Oh, lah iya. Ora oleh, Lek. Masih 5 bulan aku nanti. Wah, Mbah Es. Jadi takut. Penak men. Iya. Wait. Jalan toh. Mau. Mulai. Jarinya juga dari konduor sih. Iya.
Ini sebarono ya kuwi. Ditinggal babol lah lo. Tembelan jadah. Jadah imam. Ayo tinggal nyoteng kae lho, ayo. Pakno asu. Asu. Ada motor. Turu. Gepukan. Gorengan. Aduh. Pinter ya, Nak? Pinter Malah tak tanganmu. Dang. Mualan kantor iki. Ya rene. Ya le malah anu benda. Wong mangan sego goreng kok dadak dolanan HP. Mbok terkolek mangan dhisik. Tak njaluk dikembul barang. Apa lo Ryan? Nanti. Kalau Mbak Bebe, tidak mulai. Mama harus sego goreng lho. Kamu nggak masak wongnya. Regane sik utuh. Nek kalau aku tok. Ane padha ndak mangan. Padha tuku bakso. Kayak sepatane sik HP-ne. Mangan sik. Ayo. Ya, ngomongnya. Enggak apa-apa pedes. Mbak Jani kan sih. Kok enggak ada siapa? Kan koncone sing ndi sebenarnya? Enggak ada aku, Bu. Apa yang ini? Anak wortel yang barang? Wortelnya ya? Wortelnya oke? Kayak iwakan sore oke? Kayak timnya si anu pisan. Acaranya oke? Ya. Enggak lebih wangi malah. Ngono ya. Ajak kumpul mbah tinggal ngawe. Dan nyuwun AC. Kan. Kan AC. Tuh. Anak susunya tuh gimana? Enak toh. Oh, masak apa lah? Ya.
Lap-lap. Hmm. Wong kon ngentekne kok Panganan karo bapak kan lho. ya omong ngono kon ngentekne kowe. Ono bisa ya. Ngene lek kon mangan ki. Sak porsi ngene iki mesti ora tau entek.